anakmu Kakrasana wekel nyambut gawe urung mulih. Nek aku ya mung meling karo kowe. Anakmu lara ireng nek lunga aja adoh-adoh ya Nyi. Lengon lamyan ingkang kasangka punyar menenggo rumeh Bapak, aku nyuwun pamit. Ha, aku mat gendenge nek. Arep minggat nek. Kaya adat saben Bapak. Awit aku meguru kawruh marang salah suwijining brahmana. Wen biyen iki golekmu wong saka ngono kuwi. Entukmu ki apa? Olehmu ki apa? Meguru merjukun ki mbok nggo apa? Ora wurung kowe ngono iki mung diwenehi piranti. Kul buntet, lulang kebolanda, pring pethuk. Ya ngono-ngono kuwi. Narayana. Kowe iki percaya karo sing gawe jagat ngono kuwi. Mboten lho Bapak, kula meguru kawruh. Kawruh apa? Nyatane kowe meguru ya ora enek undak-undakane. Kowe ya isih maling kae kok. Ya tak wangeni ning aja suwe-suwe. Nggih, Bapak nyuwun pamit. Sok narimeng aku Demang, aja kaget aku Kang Prapta. Aduh, Gusti Arya Prabu bekti kula katur. Iya Demang tak to. Estunipun kagiat raos kula. Anjanur gunung Gusti Arya Prabu kepareng rawuh wonten Widara Kandhang. Ki Demang. Slagem langsang kepengin lan kumacelu daya-daya sumurup marang tetanduran Mandura kang mapan ana ing kene. Aduh, iya. Waleh-waleh menapa? Samangke sampun sami walagang sedaya Gusti. Nanging ya gene. Apa merga saka kurang pangati-atimu dene? Tetanduran iki katone wis mekrok kudupe, ngambar gandane nganti tekan Sengkapura. Ayo kumel kucemrah maratani
ingkang ageng Raden. Mboten kirang-kirang anggen kula ngreksa. Dhateng para putra-putra paduka nanging kados pundi malih. Naminipun lare. Dasaripun kawontenanipun inggih nyaleneh benten kalian lare-lare pedusunan ingkang kados kanca rewangipun. Saestunipun ingkang putra tetiga kala wau kados anak dewa. Inggih piraganipun, inggih pakulitanipun, lagak-lakon miwah lagianipun menapa dene kawasisanipun anglangkungi dhateng tiyang limrah Raden. Mila kapecana kula nderek. Kudune aku teka kene aku mangsa bombong. Aku mangsa seneng. Nanging barang perkara iki ngerti ngambar teka ngendi-endi. Tegese kowe ora bisa nyingetake wewadi Demang. Wila kawila kok krasana. Kowe parang iya kok kaya ngono nek kok nyambut gawe ya ora gelem leren. Kowe lereno mulia ya mulia. Iki ana daya kowe mulia ya nggih. Apa ini? Pun! Kapra mana? Arak, sopo? Anggep opo? Kae wong tuaku. Kae sing dadi lantaraning uripmu. Soratoto delengen kowe gawe alun-alun semono jembare mbok tanduri ringin kurung sakembaran papane mbok beteng mubeng kowe wani ngembari kraton Mandura sapa wae kawula sing wani ngembari panguwasaning ratu kuwi cetha mireng kampuh jiga gajah lar bundang tanpa pangeran. Aku nuruti karep apa kleru yen aku mbok anggrek ngembari panguwasaning Ratu Mandura. Aku ora wedi karo sapa wae. Ilang nyawamu.
Amuk Suloko. Wah, seneng atiku. Mantep. Aku rene nganggo samudana. Ning sejatine aku ngerti bobot njaba jerone bocah iki ya Temang. Aku percaya srengenge bakal saya sumunar ning Mandura. Ambok Suramrata, Jamrata, ayo. Aja mumadi cing omong sanegara. Jar, aku rasana. Mandhet kayange. Rasa mbok gondeli tak uyake arep kae nyengklak jaran aku arep nyengklak gajah iya ngono kowe wingi nang Klaten ya nggawa gajah pirang-pirang piye aku percaya nek rumangsamu kae piyayi rene ijen kae ketae nunggang jalan ming wong siji til ngono kae. Kae mbok anggap enteng bobote ngono ae. Kae iki priyayi luhur wong jero kae. Kae wong darah biru ngono. Nek kowe iki apa birumu biru erem. Kok mara-mara nek wong nangis kowe mau diseneni iki yo gene anggepe apa rumangsaku sak ceke aku dadi anakmu aku rung tau weruh apa Demang gawe keluputan ketoke ning najan aku lupute ya mung sithik ning aku melu kenggunan salah merga saka pakartimu lan gaweamu sing ndi mula kae mau rak ngendika ta kowe gawe alun-alun mbok tanduri ringin kembaran omah kene mbok pager beteng mubeng embo-embo kaya kraton luwe-luwe kowe saeneng-enenge kewan mbok ingu kaya bon raja gajah pirang-pirang mbok ingu macan mbok ingu singa barong mbok ingu mung dikandhani kok. Lha aku ki ngingu kirik loro ora enjo makani. Ratu kuwi beda karo kawula nek kawula ngukur kodrate nggone dadi kawula ning nek ratu kuwi panguwasa tunggal ora kena dikembari, ora kena nggo guyon ngono. Kowe iki nek diomong iki sing manut. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat, mobah musi ing kahanan ala becik. Aku wis roh ngono. Anggepe iki apa? Kaya kowe iki trah ngawirya ngono kuyung turune wong pandhe galeng. Nek rumangsamu ngedir-dirke men kowe iki. Ayo, kae. Nek ringine aja mbok mbroke. Ning lomu gawe alun-alun kono ndang paculana tandurana semangka. Aja mbok teruske kowe gawe alun-alun ngempri ratu ngono kuwi. Ora wulung sing dipidana ora kowe ning aku barang. Ayo, saiki. Tembok beteng iki dirubuhke.
negara omahe wong tani iki. Mbok pagri dhuwur timen iki. Ketoke kok kaya ora akur karo tanggane. Kae ngerti ora? Bar mbok jojoh dadane mak semperat terus nyingklak jarane mbandang. Rumangsamu kae tatu terus keweden karo dapurmu ngono. Kae iki ra wedi ya. Wong kraton kuwi nek gur kaya ngono kuwi diusap nganggo driji wis mari. Lah sing baku nek pancen kowe rumangsa dadi kawulaning ratu, kowe kudu bisa nyemak. Nyemak apa? Kaenajan Harya Prabu Rayinata Prabu Basudewa ing Mandura kuwi sing duweni panguwasa tunggal. Iki wae durung nek putra Ratu Mandura sing jenenge Raden Basuwara Kangsa kuwi mireng ora wurung kowe dadi emput. Merga kae wong manggan mara tangan. Wong cengkiling. Luweh-luweh nek ana kawulane sing ora pernah wani mrengkang saka tengeman, wani nantang karo panguwasa Mandura ki mesti dadi entuk. Mula nek kawruhmu njaba jero ora iso madani karo putra Ratu Mandura, kowe aja duwe pepenginan sing ngemperi ratu. Rumangsamu kowe mau gelut bisa menang kuwi rak mung sing kena disawang mata nanging apa kowe duwe kawruh batin. Mongko kowe engko nek wis kepethuk karo Raden Basuwara Kangsa munggahe Ratu Mandura kowe mesti ditakoni. Kowe dihukum kon goleki tapaking kuntul nglayang prau sing momot segara. Kowe kon goleki sebabe ana jago kluruk ana jero ndok. Nek kowe ora mudeng, ora dianggep kowe. Lebokke pakunjaran kowe kok krasa. Apa nek mbok ngendikane sing kaya ngono kuwi malah nglendheh rasaku. Iki dadi pamecut tumrap laksitaning rasaku. Bobo aku njaluk pamit taunana windanana aku ora bali yen urung entuk pepadang sing bisa ngembari anake Ratu Mandura. Ya, kowe diwaksa gopo kowe. Demang nyang opo? Demang nyang opo genah e. Uta Pandhawa tata gati wisaya Indri. Indriyaksa sara maruta. Oh. Latawa. Temang Sagopa ya, kowe Temang Sagopa. Duwe anak wedok sing jeneng Lara ya Bratajaya. Kowe Temang Sagopa bener. Temang Sagopa iki. Iki sirahe kok ngono iki Temang Sagopa kuwi. Kowe jenengmu Temang Sagopa ya kena, untu ya ora masalah. Iki sapa iki? Putra saka Singapura artine Gusti Raden Basuwara Kangsa. Ngarak tenan wis. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ya, kowe duwe anak wedok sing jenenge Lara Ireng.
Iya bener arep ngopo? Ah. Ini ya pesajan aku pun iseng udan-udan sore tegese aku ngamar. Bakal tidak pakai kawan Gusti Raden Arya Kangsa Dewa. Ora bakal tumiba. Parang roceng ning tumiba ing kasur bab Tunda Sanga. Yo, Bage. Anakmu kawan rene bakal mukti wibawa Demak. Yo. Anakmu. Di kaya apa rupane anakmu? Beda karo anakku Ayundi. Ini ayu anakmu sing dipek karo Raden Kangsa. Anakmu jenenge lara ireng. Nek pancen bener anakmu ayu jenenge lara ireng. Arep dipek karo Gusti Raden Kangsa Dewa. Nganggo mas kawin semerangkan. Wah, nyai anakmu jak luwih. Oh ya, tenan iki. Anake jak luwih. Weh, yo dak are wae. Mangkaku kok anakmu kok kongon lunga. Kurang ajar kowe. Kapan kenyek nanti boyongan. Tak. Nyane anake jan mayu. Oh, tak mayu piye? Ayo. Woi, rata. Tumpuk undung yup. Irunge nae, irunge. Sajeke oleh aku dadi putra kero iki nek wong kayune kliwat ukur. Yup. Kowe lara ireng ya kowe lara ireng, manise. Kaki aku idonono aku gelem. Kowe kuwi sapa? Aku buta cakil aku. Cakil. Buta cakil kuwi apa? Kae lho sing kendangane kidong. Kowe arep ngopo aku? Dikongkon Gusti Raden Baswara Kangsa. Supaya mbayang kowe lareng dadi garwane Gusti Raden Kangsa ya gelem lareng melu aku gelem ya. Aku durung tau weruh Raden Kangsa. Kok aku dikon bebojoan karo Raden Kangsa. Wong urung tau tepung mestine aku ya ora seneng. Buta. Gandeng aku weruh kowe nek buta kok bagus kaya ngene. Neng buta kok gantenge kaya ngene. Untune kok apik temen iki kenek nggo centelan klambi. Timbang aku dipek karo Raden Kangsa lho wong aku dadi bojomu ya buta. Aduh. Kowe iki amang apa lara ireng? Tenan aku durung tau weruh Raden Kangsa. Ning bareng aku weruh buta cakil kaya ngene.
kok apik temen. Sirahe ana buta kok raine kaya asu. Kowe piye? Wong jare seneng kok ngeloke kaya asu. Asu ki elek. Ora aku seneng buta cakil, buta cakil. Timbang dipek Raden Kangsa. Mbok aku mbok pek bojo wae to buta. Kowe kok arep ubak-ubak banyu bening. Aku wis duwe bojo, aku wis duwe bojo. Bojoku pirang-pirang keblat papat tak iseni bojo. Ana lorone etan ana kidul ana kulon. Sampai kebak bojo kuwi jenenge Bu Cakil. Ning nek aku tresna karo kowe apa ora mbok tampa. Ning kowe tenan? Iya. Lahir batin. Lahir batin. Aku ndak pengen ngimpi apa, aku ngimpi apa. Aja mara-mara tepung karo wong ayu lara ireng, aku malah ditresnani karo lara ireng. Nek pancen tenan, kowe wani sumpah. Iya, sumpah. Nek wani sumpah tenan, bojoku sing lor sing kidul sing ngetan sing kulon tak patenane kabeh. Tak patenane. Wis tuwek-tuwek. Aku pilih sing nyam aku pilih sing nyam bojoku tak patenane bojoku tak patenane. Loro ireng ayo kowe tak boyong nyang Sengkapura. Arep kok ngopo? Garwane Raden Kangsa. Kowe buta bodho. Ngoyo-yo tekan kene kok mung goleke Gustimu. Buta. Awakmu kok nyenengke banget. Rambute nggon dada diwut-diwut kenek nggo gujengan. Ning buta kok apike kaya ngene buta, aku melu kowe ya buta. Kage aku jaen nang omahmu aku peken bojo ya buta. Wah, piye iki? Aja temak-temak ngene iki. Ora aku nek cedhak kowe pengen demok wae kok. What? Lara ireng kowe iki kagungane Gustiku Raden Kangsa. Ora aku moh aku pilih kowe putra. Gage aku pengen bojo. Aku ndang kepengin duwe anak karo kowe. Baik. Duwe anak piye? Iya. Besok nek aku duwe anak karo kowe metu lanang. Jeneng Noglok. Jenengke sapa? Jeneng Noglok. Nek bocah nangis aja mbok seneni. Aja mbok seneni ya buta. Oh iya tak turuti kowe aja nangis. Noglok. Ya, kowe dadi rejane ra cetak dewa kowe. Iki nek buta kok parah.
Kowe ya nyenengke ning ya gregetke. Weh, ya jalan-jalan. Jalan-jalan, yo, waduh. Waduh aku kowe dadi bojone Raden Kasa ya. Iya, kowe tak tungak-tungake muga-muga tambah nemen meneh. Ole, ole, ole. Ole, ole. Gelem dadi bojone Raden Kasa Dewa. Gelem ya monggo, ora gelem ya monggo. Nek gelem tak bayar nganggo seperangkat alat. Alat opo? Nek gelem apa ora? Iya. Iya aku gelem nanging aling-aling gendera biru. Aling-aling gendera biru. Nek eling ora iso turu. Nek eling ora iso turu. Iya, eling-elingen ya. Aling-aling gendera biru. Nek eling ora iso turu. Aling-aling gendera biru. Nek eling ora iso turu. Eling-eling gendera biru. Nek eling ora iso turu. Tak bidang itu eling dene biru nek eling ra iso turu eling dene biru nek eling ra iso turu Pandhawa tata gati saya istri yaksa sara maruta Pandha wah kena gendam aku kena gendam wah keparat wong wedok kaya ngono duwe gendam loro nang aja mlayu kowe loro ireng anggepe opo kowe nangani gendam kemayan Leno pangenamu kecekel dadi boyongan oh glok sithik-sithik